kaya enak-enak dipangan. Ning aku ngerti lamun to kowe gendong sanggit rungsit reka-reka tresna karo pedamen lan karahayon bot-bote sejatine nadyan kowe satya kondang asline jirih getih wedi mati. Mongko kowe kondange mbrebeki jagat kaprawiranmu paribasan bisa ngikal donya. Ning bareng aku adu arep aku mbuktekke yektine kowe wong sing tanpa daya mulur mungkar kaya cacing rambet jaji. Yen kena tak kandhani leren anggenmu ngedekake sayembara prang nganti glundunge ndasku ora bakal leren ndung tenan ndasmu. Raden Werkudara kula aturi ngangkat wujudipun gada menika antepe kegila-gila nganti kula mboten saged ambekan Raden. Kula nyuwun gesang Raden. Kapok tenan apa ora? Kapok Raden, kula pasrah. Mbak Yu kula dhumateng jengandika kula nyuwun gesang Raden. Dinetraning ukarapo sabdaning ukiloring kanikara sakata lerwusing winipanco lawan pepetoking ayam ono omawi nem mestu gending pitu ya ing sloga himo surem sorote putra pambayun saking Prabu Janin Raja ingkang ngambararum kasulistyaning nggih Dewi Kuntul Wilanten wasemelang ing penggalih kuwatir awit dumugi samangke dereng wonten ratu satriya ing kuwawa ngasoraken kridanira sang Gagak Baka. Pedlarung-larung kang dadi pamikiri sang nata yen nganti putra putrinira kempong perot jambul wanen datan antuk garwa minangka sisianing rasa. Mangkono sigra sang Prabu Janin Raja amiji dhumateng ingkang putra hanenggih Gagak Baka podhang binurian janget tinelon kinen swan mangadhep wonten ing Pendopo Agung negari Gending Pitu.
kula putraning sun sira iku wis wanci pisalan jenenge wan yo kulin nang arep dibecik sira nang praja ya jagat ya dewa ya Bathara mugi paring pengayoman marang negara ing Gendhing Pitu. Gagak Baka lan uga kabeh anak-anakku sing cacahe 40. Anak 40 sing barep pawestri wadene sing 39 kuwi mijil jalu. Ripalungguhan iki kabeh ndak timbali ya mung bakal ndak kanthi padha gelem mikir marang kahanane praja ing Gendhing Pitu magepokan kelawan mbakyumu iki sing kok dekake sayembara perang. Wis akeh para ratu, para satya sing padha munggah ana ing Blabarwaja Kenteng Kawat ning nyatane ora ana sing mangga puliya. Racake yen ora cacat ya mati merga kridane Gagak Baka lan kabeh adi-adine. Nuwun sewu. Kanjeng Rama Dewa Jijimat sesembahan kula nggadahi panggayuh utawi krikat niat ingkang luhur. Kula kepengin mbakyu kula Kuntul Wilanten menika kagarwa dening satriya ratu ingkang bener-bener santosa lair batosipun. Kula pitados bilih satriya ingkang saged ngasoraken dumateng Gagak Baka menika mangke boten namung ngayomi dumateng mbakyu ning ugi ngayomi dumateng negari Slagayama mriki. Pramila nuwun sewu. Kula suwun Kanjeng Rama mangestoni ngantos benjang menapa tetep badhe kula gelar sayembara perang menika. Ning mesine kowe iso nyawang. Wis pirang-pirang sasi ora ana satriya sing iso ngalahke kridamu. Yen nganti kedawa-dawa sesasi, rong sasi, setahun, sewindu nganti pirang puluh taun, mongko ora ana pawongan sing bisa ngasorake kridamu. Apa kelakon mbakyumu ki dadi perawan kaset, wis tuyuk-tuyuk urung winengku ing kakung. Bak kuwi kudu ndok pikir Gagak Baka. Kula aturi pitados Kanjeng Rama. Pangandikanipun para pinter jari siji pesti, loro jodoh, telu wahyu. Mangke menawi pancen mbakyu menika sampun ketemu jodhonipun mboten badhe kirang dalan, mesti wonten pawongan ing saged ngasoraken kridanipun Gagak Baka. Yen dirungokke tembungmu pancen bener. Aku mung takon, njur sok kapan tekane satriya kuwi? Mangentosi praptane sang anyar katon. Anyar katon piye? Siap langening kalanggan agar panjamun sarep binon lera koneng surem sorote tanpa padang kasor lan pajaring purnaming gegono dasaring mongso katigo
wang-wang kunto kumbel patang ketikang sayang gongkoro Prabu Janin Raja aku panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara ingkang prapta ning prajamu kene paladala sengandika Raden Werkudara sampun kondhang brebeki jagat ing reka prawiran lan ugi kautamanipun para Pandhawa kula ripalungguhan iki aku teka kene mung ngelekake karo kowe lan anak-anakmu kabeh sawangen ana alun-alun bleduk mangampak-ampak bumi sing becik subur lan suci disiram nganggo getihe menungsa sing kedanan karo anak wadon mongko sing jenenge wong bebrayan wong bebujuan ki netepi dawuhe pangeran ya kene dadak nganggo pangorbanan sing kaya mengkono aku kelawan kowe ditandur ning alam padang supaya ngrembakake rasa tresna lan asih kowe bakal nyangga dosa sing kedawa-dawa yen ra iso ngendhakake akeh kurban glundunge sirah ning mapan ning alun-alun ning negaramu padha dalah Raden Werkudara ngaturaken panuwun diri jengandika ngemutaken dumateng kula sakmangke gandeng jengandika menika satriya agung binetara kula pasrah bab bongkokan dumateng bab anak kula menika pun kuntul sinanten aku mung njaluk adhedhasar tresna pedamen anakmu ketak gawane marang negara Ngamarta kanggo srana katentremane wong Ngamarta men dipek bojo karo mbarep kakangku Purbawasesa sawetahipun namung kulaturaken dumateng jengandika monggo anggenipun badhe mboyong anak kula boyong-boyong piye Kakak Boko ojo ya santuk mregut ngembat watang ngraboso mungsuh tangkep jojok tembungmu alus kaya enak-enak dipangan ning aku ngerti lamun to kowe gendong sanggit rungsit reka-reka tresna karo pedamen lan karahayon bot-bote sejatine nadyan kowe satriya kondhang asline jirih getih wedi mati mongko kowe kondhange mbrebeki jagat kaprawiranmu paribasan bisa ngikal donya ning bareng aku adu arep aku mbuktekke yektine kowe wong sing tanpa daya mulur mungker kaya cacing rambet jaci yen kena tak kandhani lereno anggenmu ngedekake sayembara prang nganti glundunge ndasku ora bakal leren glundung tenan ndasmu
Angwaran dena becik besok mendemo baris lagi iki aku petuk satriya sing timbang bobote sing timbang kaprawirane jenenge Raden Werkudara ning aja gembelo sirahmu Gus iki saanane putra-putra saking Gendhing Pitu duwe wujude pusaka klonthongan wesi kabeh. Wong 39 nibake klonthongan wesi nanggamu ramawut guroni batangmu. Yo. Raden Bratasena mundur karana klonthongan wesi ingkang cacahe pirang-pirang nganti bisa mbucikake kusikanira. Pramila Sigrangasta Kyai Rujak Polo kinarya tetameng predatan kena wujude pusaka saking negari Gendhing Pitu. Ela ing kahanan wujude klonthongan wesi ingkang cacahe puluhan malah nemplek-nemplek wonten wujudipun Gada Rujak Polo
Kang mangkono rujak polo saya gedhe wujude. Waduh, Raden Werkudara, kula aturi ngangkat wujudipun godhol menika. Antepe kegila-gila nganti kula mboten saged ambekan Raden. Kula nyuwun gesang Raden. Kapok tenan ora. Kapok Raden kula pasrah. Mbak Yu kula dhumateng jengandika kula nyuwun gesang Raden. Mantun ugi kula ugi sampun mertobat Raden. Kula ngaku kalah Raden. Adi-adi kula sedaya sami sumpah kurmatan dumateng kaprawirandika Raden Werkudara. Tur elokipun upami jenengan ngersakaken mejahi dumateng kula sakadang niku gampil. Ning parandene nadyan ta kondang satriya Surasekti Mandraguna nanging agung pangaksamanipun Raden. Wong yen wis mertobat ya kudu diwenehi urip supaya sisane urip bisa kanggo dandani pakarti lan becike tumindak. Aduh, kula nderek nika Raden. Kula nderek suwita ndika. Kula dados menapa kemawon purun. Kula nggih nderek suwita wonten ing Jodipati. Kula nggih nderek suwita wonten Jodipati Raden Werkudara. Ayo. Yen pancen karepmu kaya ngono. Watone watekmu sepi pamrih rame gawe. Dasare dadi prajurit kudu duwe paugeran aja sok ngarep-arep negara wis menehi apa karo kowe. Ning kudu diwalik kowe wis nate labuh apa karo negaramu. Inggih Raden. Yen kowe suwita marang Werkudara tak tampa. Kudune besok yen wis tekan Jodipati kowe tak pisuda dandanamu memper kaya Werkudara. Lah kok saiki wis kaya Werkudara dhisik kaya ngono. Pak nggih. Jodoh menika tegesipun jodoh Raden. Ayo. Ora dadi apa? Mbak Yumu kon rene nggih Raden. Kabul kausanane Dimas Sena. Bar kakangku. Aku wis netepi keudangane kakangmu Pati. Gagak boko CS wis tak undurake. CS ku yo apa? Cak Sulomo. Sing baku dhewe wis teluk malah saguh dadi wadya Jodipati. Dheweke bakal masrahake Mbak Yuni si Kuntul Sinanten.
Genti kewajibanmu biar wayu tenan ora we. Sang Prabu Puntadewa bingah raos sing manah kula kados lumampak panci panglong kepapak obor sewu. Dene palungguhan samangke sayembara perang kang ginilar dening anak-anak kula sampun rampung lan bundhat. Hengeng rayi Raden Werkudara sampun mungkasi karya. Pramila saking menika jumbuh kalian pranatan sayembara perang ingkang ginelar sakwetahipun anak kula menika pun kuntul sinanten kula pasrahaken dumateng Paduka Sinuwun Puntadewa bara kanggenipun badhe murba wasesa sinuwun. Dewi Drupadi ya paring sasmita mring ingkang raka nenggih Sri Dharma Wangsa. Pramila sigra sadhakep saluku tunggal nutupi badan hawa sanga. Kaya mati jroning urip-urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati. Mangkono kaya ana daya kekiyatan angkrungkat dumateng Sang Kuntul Sinanteng. Mangkono kaya rati nemu nalat nanging gaiping widhi ingkang makarti manjing Sang Kuntul Sinanteng ing anggane Dewi Drupadi ingkang mangkono yekti dadi pratandha manjinge mahyune Purbalaras ya katentreman. Mboten klegiwa bilih lampanipun kok malah kados mekaten nggih Yayi. Kula kinten menawi krama malih jebul kok manunggal dumateng Dewi Drupadi tegesipun manunggaling mahyu Purbalaras Koko Prabu nggih Purbalaras. Purbalaras tegesipun wong sing pinter ngendhaleni sedaya lelampan kanthi timbang. Becik lahir kalian batin jiwa lan raga donya kalian akhir ingkang sedaya ambabar kamulyan lan kaendahan monggo kondur Yayi.
si aku mung nyuwun marang purbane Hyang Agung. Muga-muga wiji sing dak tandur ora dadi ning nyatane malah tiba kosok kalen jodoh gini. Kowe ngandhut wijinipun kakang blenduk kang dadi wetengmu kaya ngono. Anak menika menawi lair badhe kula pejahi Kakang Prabu. Aja. Aku karo kowe nindakake sanggama wis dosa. Parandene bareng lair Nugroho arep dipateni kuwi dudu menungso ning jiwane kewan. Aja ngono ya, aja. Kowe bakal babaran kowe arep lairan adikku iki. Angkap sangang Candra Dasari. Mangkono Dewi Jata gini wat sepisan brol punang riwe kaya dineres. Miyak langse gumbala giri. Miyak tegese mbukak, langse tegese slambu, gumbala tegese rambut, giri tegese gunung. Metune jabang bayi saka gunung sing ana rikmane. Cenger metu jabang bayi jalu wujud genowo. Gendang dudut, atong gendang dudut. Bayi koclok. Aja kuwi anakmu karo anakku aja ndok ana akeh. Aduh, kula isin. Wis dipangani nanas pirang-pirang pencet pirang-pirang parandene malah dadi atus katene kados pundi. Jeneng Noarka ya. Sanes. Boten murah jenenge kapiyen kaya ngono niku. Buta jenenge Arka. Kowe aja ndok sia-sia, aja ndok seneni, aja ndok dukane, aja kok cethok. Anak iki tak wenehi jeneng Kala Srenggi. Timbang bebarang wirang aku titip anakku samripat wayang iki. Pak ngamuk ning Amarta golekane Janaka. Kala Srenggi, Gimbal biyen iya aku ora trima perkara apa. Sing tak jaksa resmi sing dandan Sembadra jebul adikku Jata gini. Dheweke meteng saking nglairke anakku jajal piye lakon apa nek kaya ngene. Sing nglakoni sanggama sapa? Aku. Sing kleru sapa? Ya aku. Ning aku isin nyawang jagat merga kok apusi, diapusi karo Semar Badranaya. Rima balungmu.